Alhamdulillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Menerangkan sholat subuh kang titik nafsu irahmatanillah asma Allah iku keterangan nafsu. Astagfirullah. Nafsu iku rahman, nafsu iman, nafsu titah rahmat ibadah iman Islam ingkang nikmat iman seluruh tuntunan arti Qur'aniyah asmaniyah ingkang terang ikram asmanipun ilat al-farah. Astagfirullah. Al-farah kulima subhanallahu rabbi subhanallah. Ana sholat kan diucapna hada ilmu qaddalima sholatan kul aman. Artinya kul aman ku njaluk dirusak pikiran-pikiran kang gelap dari peninggalan ati kang rusak, ati kang jalan kerasa. Njaluk diucapna karo Gusti Allah disiksa tentang pengingatan kang selamat dunia sampai terang asma kang jahat ingkang syukur nikmat. Inna sholatikul iman, sholatan kalimah sholatan iman. Jadi sholat ati kang nafsu supaya jalan keridwane Gusti Allah. Artinya njaluk diucapna aku njaluk ucapan kang rahmat iku kang terang. Seluruh ucapan al barakah inna sholati al bakir al aminah ada. Jadi ikatan nikmat iman Islam kok orang mencukup aku selamat hatine, aku selamat pikirane, aku selamat hati pengakuan. Selamat iku perasane selamat hatine, tapi perasane hatine kowe susah. Susah apa? Susah kegiatan hati, seluruh ucapan kowe hatine kowe terkaku, hatine kubur hatine. Makanya kubur hatine kowe kadang-kadang susah. Susah kan diartikan, susah kan diucapkan. Ingkang susah penyakit kowe hakul iman. Wa illa tuhal furqan alma inna ta'budu alaihim wa al-faru kalimat sulatun kalamullah alaihi salam. Artinya sajure urip ning dunya kowe akeh nerangake ati kang syukur. Syukur apa? Syukur iman atine kita Quran kowe perbuatan ati kang syukur. Menukuri atine nati kuluna bati ilawa. Kowe atine kowe sengsarane ati apa? Aku kabeh ora ngerti sing diterangna. Tapi ana jare Kanjeng Rasul menerangkan kaya atine utama yaiku apa? Artinya sejatine rahmate Allah kowe macam-macam. Ana rahmat nikmat sifat tero asma Allah kan diucapna turunkanlah dirimu dari ragamu. Turunkanlah sholat hatimu dari jasad. Turunlah sholat ibadah terang jalan keridhaan asmamu. Nek otakmu iku bisa menurunkan dasar. Dasar apa? Dasarmu, pikiranmu, seluruh ucapanmu pengilangno dosa-dosa rasamu iku menerangkan sifat artine sholat. Sholat iku diajak Qur'anillah asmanillah iku artine kotorane ati sing ora nang ati kaya dene ati kawas sifate rasa kang rasa iku rasane Gusti Allah terangna ambekan napase kabeh diucapna aku njaluk pangapura sing akeh karo artine sholat. Artine sholat ku diterangna artinya sholat ku diterangna athabul iman wa ila qur'ana la tuhal tariyah wa amalatiha wa suratullaha wa abirataha wa amalataha al-awalihi wal uqabul lima salamun akbah. Jadi titik rasane napas kowe kabeh diirtah, diarfah, diarsi iku apa? Napas kowe bisa keluar darah teninggalan ilmu kalimat
Sajroning urip ning donya kok ora pernah menerangkan takwa menyang asma. Takwa asma kok apa? Atine kotor, pikirane kotor, seluruh ucapane kotor. Kowe ora gelem dalemi peninggalan ahwa. Ahwa kok apa? Ahwa kekotorane penyakit raga. Penyakit raga akeh rasane ati, rasane utek, rasane peninggal. Iku jahate ati. Karena ati kowe kabeh diterangno. Al-waliti al-uqabu ilayya Allah. Artinya apa? Artinya pikirannya atiku ora gelem mengakui atiku siksa neraka iku perbuatan. Perbuatannya atiku kotor. Perbuatannya atiku kotor nek orang aku sing atine kotor. Kowe langsung diterangno hadza illal huda. Artinya ati kotor kok apa? Kadang-kadang kowe atine kowe sengsara. Sengsarane ati kowe ora gelem ngakoni. Kaya dene ati kok ora gelem ngakoni, pikirane ora gelem ngakoni, suara ora gelem ngakoni. Apa pikirane kowe kotor, perasaane kotor, pengakuane kotor. Jadi apa sih ngakuno kowe kaku peninggalane, kaku pikiran atine, kaku sifat rasa dekat atine, kowe kekuatan gelak ibadah, gelak kesaksian, gelak kekuatan. Apa gelane? Rugi. Wis gelem rahmat nikmat iku diterangno aku, rugi. Rugine apa? Rugi ucapan, rugi tenaga sholat, rugi sujud, rugi takwa ilal Quran. Kowe ngadeg berdiri kok takbir. Apa? Karena atine, pikirane, ucapane kowe ora gelem menerangkan. Apa menerangkannya? Aku kotor dari ati, kowe kotorane suara. Artinya suara apa? Kadang-kadang pikiran ngomong ora gelem diakoni. Ngaku jahat ora gelem. Ngaku selamat atine dosa ora gelem. Ngaku neraka siksa ora gelem. Kowe dijaluk karena atine asmane ibadat. Kowe mung kaya ngono menirah ati, menirah kowe apa atine kowe kabeh diterang-terangna. Atine perbuatan ati kang drengki, ambekan drengki, suara drengki apa? Drengkine ambekan kowe ngomong saati saka pikir kowe jahat. Ora diartikno kowe berkata-kata iku rasane ati jahat. Karena ati perkata memikirkan ora apik kowe gelap dari kegelapan. Allah ora panridhoi perbuatan kang atine kang terang. Allah ora tunggak atine kang terima peninggal atimu, berarti merugikan ati, ikatane ati diri sendiri, atau merugikan jagat atine salah dunia salah ati gue organ tubuh dhewe. Mangkane wong ora kena duweni sifat resepi ilmu lahda, ilmu yasa ilmu ati, gue atine nayatu utama iku atine, gue ibaratnya ati gue kayak biji gedong-dong. Gue ora kena atine gue diperangi supaya ada duweni akar sing ora apik. Kalau duweni akar sing ora jalan. Jadi atiku ben bisa ucapan al-faquru al-baqi al-waliti illal qalamu al-wadatun alaikum. Artinya apa? Atiku ben sejuk pikirane, ben nikmat artine, ben nikmat jasmani rohanine, penerangan darah hati rahmat iku darah titik nafsu. Artinya nafsu iku kaya ngono penerangan. Jadi artinya ati suara perbuatannya apik tapi tingkah lakune ora apik. Sing diarani kaya dene ati perbuatan nafsu iku jogo lantas ira atine ira kabeh. Kowe padha kaya biji-biji apa? Biji rasane.
biji artine kayak biji arti kedondong meneh artine kotor. Karena menafsukan rasa kowe ngomong sing ora pas, ngomong sing ora apik, ngomong sing peninggalan apik, kowe ora nana. Artine pada dene wong ngomong sing ora pas, ibadah ora apik, artine apik, perasaan apik kang ora apik. Kowe bakal diterangno ning ati merasakan. Ning ucapan merasakan iku menyatakan ati sakit dasare, ati siksa rasane. Kowe sing diucapna wong ngomong kowe ora pas atine. Anane perasa aku kok kotor terus. Aku kok siksa terus. Apa? Nek wong ngerti aja ngomong nang wong liya. Ngandak nang wong sing kandak opo? Omongane dhewe. Perbuatane omongane dhewe kowe diartekno aku ki ngomongke bener apa ora? Aku ngomongke rugi apa ora? Aku ki salah bener apa ora ngomongke? Kowe diperkena peninggalan ari atine. Jadi perasa kowe kudu terang, mangkane kowe kabeh ana arti-artine sing ditotot peninggal ati kowe kobong regane jagate. Sajagate ati kowe apa malaikat Jibril menerangkan kuninga sira kabeh, gununga sipatira kabeh nek ora bisa ngalimi sadonira atmanira. Kobong atimu, kobong pikiranmu, kobong perasaanmu, yaiku abab kowe ngomong ora bener. Mangkane perasa diterangna sabdariku, sabdanurku peninggal jagatku. Kuarasan atiku kang terang jalan ababku nek ora ngerti rasa. Rasa kowe kudu rasane apa? Karo sedulur, karo perbuatan ati perkataan, karo orang tua atau maratua iku arti. Apa artinya? Kowe lemah lembut sajroning ati. Sakdunasi tikrobuna soratun alaihim, kowe rasa mangkane ora kenal rasa kenal aku ora seneng suka lunga. Kowe ora kenal kaya kowe dasare kowe bisa ngadoi apa? Ngadoi siksa ati kowe ora malah menambah siksa. Jalan rasa kalimat ati tak ati kowe kotoran ati, kowe rugi diri sendiri. Merugikan otak sendiri, merugikan peninggalan sendiri. Dosa atine, dosa pikiran, dosa ucapan. Kowe ora diterima karo Gusti Allah. Salat sampai tekan apapun, obat apapun, karena kowe sing ora dirasakan, orang merasa kowe dirugikan wong liya, atiku kang lika atiku kang rugi. Mumma salatu ilbaru yasa alaihim. Artinya apa? Ora kena gawe siksa atine wong liya, ora kena gawe siksa penyakit awake dhewe, apa perasaan dhewe, kowe aja disiksa. Karena nyiksa atine wong liya berarti nyiksa pikiran atine rahmate Gusti Allah, kowe noko basira atine, kowe rugi atine ambekane dhewe. Mangkane ayatul hala Musa illa hudallillah wal awalihi wa rahmanir rahim wa ilaika allahi kulli syai'in ilaihim. Nah aku sering nyritakno wong liya, ngandakno wong liya, kowe ora apik, kowe rugi diri ati sendiri, diri ucapan ambekan sendiri. Kowe apa? Berarti nyong nggone salat, njaluk karo Gusti Allah ngamal atau ngerasa nikmat iman, sikir kowe langka artine. Apa? Rugi apa? Nek rugi tok mending dosane bukan main, dosane bukan atine sesuku perbuatan. Kowe berkata-kata mangkane bismillahirrahmanirrahim wa takul furqanal mad'ija wa rafa'na tuqadda mimma yasa al-walitikul faraima wa ilaihim. Artinya apa? Ati kowe kudu lemah lembut, ati kowe kudu sembah semkum atine, ati kowe kudu rebat atine. Artinya apa? Lemah lembut kowe apa? Japak-japak apa sakene?
Ora paling rasa grecet ke ati. Mangkane lemah lembut kowe padalani watu sing ageng pun ora katon. Padahal sing pada buat pun ora katon. Mangkane atine kowe kudu lembut penyakit ati, kudu lembut peninggalan arti sing ora ana atine ora peningale. Kowe ora kena duwe sifat-sifat greki. Orang duwe sifat-sifat karisa burkanisa ta'arba. Artinya apa? Aja merasakan aku paling pinter, aja merasakan aku paling syukur, aja paling merasa pohon ngerti apa. Orang kena sebab rugi apa? Gue nyong sholat, wirid, doa sing apik, orang anak apa-apaan. Malah doa wirid apa njaluk karo atine Gusti Allah, pikir Gusti Allah, malah justru sing tak asnek nak ora apa-apa, orang ngerti malah kayak sing luwih ngerti, sing luwih jujur, luwih sempurna atine dibandingkan nek nyong sing artine ora ngerti. Ikulah berbahaya. Apa malah rasakna ati sing ora ucapan. Ngucapna ora apik karo sak jorone urip ning dunya, penyakit atine. Kue pikirannya hati kue tertutup karo godaan syaitan Quran. Syaitan Quran apa? Macam-macam. Syaitan Quran itu bentuk apa? Bentuknya kayak saja. Saja arti-artinya. Kaya apa podo kayak wae dhewe. Mari syaitan Quran itu apa? Bisa artinya kue susah, bisa artinya suara susah. Kenapa? Setan sing urip ning dunya kok paling angel neraka siksane. Paling angel dosa siksa neraka ucapan. Karena ucapan kok urip ning atine dhewe. Mangkane la alima wal ibati la khot hijabal lima. Kowe aja kosi ati kowe duwe ucapan sing ora pas. Ning ati kotor, pikir kotor, kowe kabeh takwa menyang atine kitab suci artine saka dasare. Makanya apapun nikmat iman Islam segala apapun dihilangkan. Sifat rasa drengki sirik dolim ufur apapun perlu njalukkan Allah ben aja atine kowe menyangka artine salat. Menyangka pikir salat iku rasane dosa siksa iku nyata. Mardhalanatil Qur'ana lasiratul qalamun kiramu qaddalima iku diterangna. Padha dene wong sing diterangna orang ngerti kok ngerti atine. Ya iyalah wong kagak kabeh atine manusia kok. Manusia apa? Manusia ke perbuatan. Manusia ke perkataan. Apa diri manusia kok orang ngerti? Ya dudu manusia. Nih manusia ngerti artinya ngomong ya Allahu ya Rahman, ya Atimu ya Alimu ya Allah, Qur'anillah siratun nabasiro, ikramul qiyamu qadzalim. Jadi artinya apa? Menerangkan tinta-tinta hati kang rasa nikmat iman satu hati kowe kitab suci. Makanya ana huruf ain, ana huruf to, ana huruf do. Makanya apa? Antobatan qabiratu qabir, abududu abada ilado, abdadu tobunu. Tobunu apa? Ajang rusak dodo dadaku, ajang rusak dada pikiranku, ajang rusak dada suaraku. Ikulah mangkane kotorane ati kowe aja disimpen ning ati dada. Mangane dada kok dadane rogo, dadane swara iku padha dene maca kalimu al-baro. Mangkane mati batin, mati utek, mati suara karena kowe sering nyimpen dodo rasane kang sirik. Dengki kufur ikulah rahasia iku ora rahasia kok ora kang kabeh rasa. Padahal aja dianggap aku ke paling mewah, aku ke paling pinter, aku ke paling bisa. Orang ana wong aku mewah, aku paling bisa. Kenapa? Wa aidatu qaddama illa wa millatan lam yalatu qalqura Tawabatan alaikum tumtata hujatan muja'idhabu lima salam
wa ilaika wa alimatini rabbuka limurabbainil mubin. Abdahu wassalamun salatul kalamul qiyam al-waku roja ilal awalihi. Artinya wong kotoran aja disimpen nang ati, kotoran ku aja disimpen nang pikir, kotoran ku aja simpen nang angen-angen. Makanya diucapna aku njaluk karo atiku ya Allah kang rahmat nikmat asma ingkang mulia. Hatiku kan sempurna dari rukun peninggal hatiku ya Allah, dari rukun hati dekat kepadamu ya Allah, dari rukun hati dan peninggal jagat penangkal peninggalan hatiku ya Allah. Hatiku jaluk diterangna tuntunan hati kan sempurna dari siksa neraka kang rasa dekat kepada engkau ya Allah. Artinya sholat iku menerangkan mati alam ilmu Gusti Allah, mati rasa penyakit artine Gusti Allah, mati siksa pengakuan artine Gusti Allah. Makanya Nabi kita Rasulullah Muhammad iku ora pernah dokol pikirannya dengkal, atine dengkul penangkal. Apa? Dengkal penangkal itu atine itu terbuka lebar. Perkataan apa lebar, perbuatan apa lebar. Kenapa orang pernah dekat kalau hati dekat, suara kan kotor, mangkan dekat awak, dekat utak, dekat suara kut pikiran kut berkata, ma'do illat al-fathul walatul kutub arba'da irjama isal kotu ijah. Jadi Rasulullah ngomong aku jaluk kok karo hatiku kang syukur, aku jaluk kok podo rasa hatiku kang syukur. Artinya syukur ucapan karo ing kang mulia. Jadi ijab Quran iku ora ana kang ngelangake ati, kowe kabeh diterang-terang. Mangkane atine pikir kowe aja salah, ati perasa kowe aja salah, ati angen-angen salah, kowe kabeh diterang-terang kok. Mangkane aja ngomong sing ora pas. Nek ora seneng karo ucapan ati, karo ucapan perkata, berarti ora seneng karo organ tubuh. Kowe nek wong ora seneng atine kowe siksa. Siksa apa? Siksa perbuatan, siksa pengingatan, siksa ketakutan, siksa suara dosa sengsara. Ya kowe sing ora seneng karo ati. Apa? Atine umpamane aku duwe sedulur, duwe kakang ipe, duwe dipe, ora seneng, ora pas, kowe siksa atiku, kowe siksa pikiranku. Jadi apa? Kowe sing nyiksa apa? Sing nyiksa atine dhewe. Sing ora gelem seneng atine karena apa? Perbuatan atine dhewe. Rugi malah iku sajroning malah merugikan diri atiku, merugikan diri pikiranku, merugikan diri penyakit ababku. Mangkane apa? Golek aku ngomong njaluk karo Allah, kowe malah kosong celengane, kosong mlompong. Ora ana isine, mangkane ora ana perbuatan sajrone. Tentang sifat-sifat tuntunan hati, gue merasakan otak pikir, hati pikir, rasa pikir, kurang aku. Jadi apa? Dosa sing awan bengi melu gue setan sing ananing awake dhewe urip. Makane al-faru kalimatillahi rabbi rahmanir rahim wa illa alaul ikram al-fakir al-walid yaqul ilma sya'ul masrat lima illal awalihi wa rahmatillahi rabbil alamin. Dan malah kue aku njaluk amal sholat tobat ora diterima, sing diterima sing pernah dijengkeli ora aku rasa. Berarti rugi nyong, berarti rugi pikiran ini, berkata apapun aku rugi. Jadi ucapan perlu dijaga, perasa itu perlu dijaga, arti perlu dijaga. Dijaga apa? Karo ibadah astaghfiruka asbuna lisaha hal wali kulli syai'in alaihim. Jadi telu-telu dijaga, artinya penangkalani sabiu ilma laqabul iman laqudahizabul amin.
Jadi apa? Rasa hati perbuatan itu dijaga asmane, dijaga pikirannya, dijaga penyakit kezaliman. Dan aja ngaku pinter, ngaku perbuatan paling hebat, perbuatan paling kaya. Wah, aku kotorane paling gela-gelane hati, gela-gelane suarane hati, gela-gela pikirane hati. Sebab mati arane, mati pikiran ku dosane ora diterima karo Gusti Allah. Mangkane kudu njaluk tulung pangapura langsung karo sing pernah sing didugali. Mangkane didugali ora pernah ngerti apa-apa. Ora pernah dugal apa-apa. Lah kowe rugine dah. Wani apa ora njaluk tulung karo hatine? Wani apa ora njaluk tulung karo ucapane? Wani apa ora njaluk tulung karo perasaane? Apa njaluk tulungnya? Langsung berhadapan. Mangkane sing dihadapi aku ora pernah ngomong apa-apa, kok kono ngomong. Kowe lah aku sih ngomong, lah kenapa ngomong? Ya soal apa-apa kau ngomong demikian, dosa kowe ana ning awakmu, ora ning atiku. Ya memang terang kaya ngono. Makane alhamdulillahilladzi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Secengkal apapun aja kau sing duwe nilai-nilai kang gelap. Sajetik apapun aja ngoleti artikan salah detek atine. Sagledeg apa peninggalane ati aja buat peninggal ati sadebu perkataane. Ikulah sing diteranga ati kuliah suku perkataan subhanalli asma alwalihi wal adabun alim. Iku kotoran-kotorane ati sifat, ati kitab, ati Quran. Apa? Wis gelem baca kitab Quran ngomong ora pas. Ya kowe sing kandakna kaya baca ayat-ayat Allah ucapannya orang pas lah kowe lah sing diucapna. Mangkane la alamal ahwa ilal uqab al bara, kowe kabeh kudu bisa menyelamatkan pikiran hati, menyelamatkan ibadah sifat arti kowe ucapan, menyelamatkan peninggalan hati kowe perasaane arti. Mana bisa jaga perasaan hati, perasaan apa penyakit artinya, perkuasaan hati ya apa kenapa? Makanya dijaga matine hati, rogone hati, suara hati, kue aja salah karena rugine hati dewe, nah suara dewe perkuasa hati, ibadah hati, kekotoran hati. Makanya sada illa walamna ila suratu minas salamun. Salatu mimma salatun alaihim, ora rugi atin, ora rugi pikiran, ora rugi perbuatan apa oleh ridho sama Allah. Malah doa aku diterangkan kue menambah nikmat iman Islam, menambah hidayah, menambah tutuk titik rasa berkata iman, iku rasa dekat kepada ucapan, ikulah ambekan apa diterangkan muhdolamna al-wahidu al-wadisi al-wadu'ana wa ibrahum il-qafuro. Artinya atiku berkata Rabbi sahidani Rasulullah wa ilatun kodoran ibadah salatan kalimah sahabatan ar-rahmanir-rahim wa illatu al-barayah wa min ladhalamna wa ilaika rabbi kalimatul hiyab aina nasiratun alaihim wa firlana wa khulamuda wa ila qadamina abatan wa salamatan arrahmatillahi wa salaman wa ila qadina wa salamu aina al-fatihina nufasiyat wa jamil qalimatil mu'minin wa la umatillahi rabbika lima salamun alaihim Allahumma firlana wa aqabulina salatan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salim ajmain wal awalimatil kitabu limusahada al-ma'in mutmainah salamun tabi'in wa taghfir lahu warham hadi warghabi'ah warfa'na tuhabina wassalamu anni salamun alaikum wal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat والعزيز الحبيء والتخابئين والطبيعين والزكاة وجزة عبادة وجزة الإكرام وجزة عفتية شرط عني سلام عليهم والأميلة علمي وصورة عليك العلم
wa miladatan alfaru kalimatil ilmi wa nafassiratul kalamul abibah alfaru kalimat ta'abatan wa likulli ilal qiyam wal ma'ina ilal qiyam wa laqad khalaqnatul kiram mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wal imanillatil qiyam rahmat ni'matillahi rabbil alamin walhamdulillahi alladhi wali ahwaliyul ikrar hasbunillahi rabbil alamin hasbuna lisatihin masalamun salamun ibrahim salamun akramul qiyam salamun nibasilatan alaihim wali kulli waliul ahwa rabbi firli warhamhumna yasir lana birahmatika rabbi firli warahya wa firlana tunubana rahmani rahimata kulli musahidin Rasulullah Muhammad ya Allahu ya alimu ya atimu sunnatani rahmatanil alamin rabbi firli arba ni'mal ya Allah kul imani la salamun hada ilal huda muqaddali masulaman hada lima rabbil alamin al-fatih alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الأولات قد لموسى تعو الفرقان الوقلم قتل عليه المبين إن قرآن لبستان إلي سورة مما تسيرة عليهم وإليك ربك ورحمة العليم القيام قتل رب العالمين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الله إليه يا رسول الله أستغفر الله ذا لمصاحد ولألفا إليك رحمن رحيم الله تعالى العليم لله رب العالمين.